Mas Petro. Ampun. Ora terus. Kok tak eling ya? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka jiwa. Innalillahi. Ngedian, jadi gue mati. Salam kok innalillahi. Halo Pak Lurah, Pak Agus Barjo Wirawu, izin dahulu Pak Agus. Assalamualaikum. Jawab. Waalaikumsalam. Salam kula niki kangge umum berkah slamet ingkang jawab salam. Saya mengaji di atas panggung. Saya kemari memenuhi panggilan keluarga Mbah Sulaiman. Pak Lurah Katoke bedah. Ayo ketemu. iya nih Pak Agus Barjo kan ora bejak. Nek ora bedah terus nganggone piye? Oh iya. Malah bingung tiba. Pak Lurah sregep ngibadah. Kok ora bejak ya. Ketemu tapi Pak Lurah sregep ibadah. Pacare Katoke lurik-lurik. iya Pak. Pacare ngajine tambah becik. Pacare ngajine tambah becik. Pak Bayan Katoke kedawan. bolak-balik akan jadi Pak Bayan. Bayan ki singkatan. Pak Bayan singkatan. Badannya lumayan. Pak Bayan bandane lumayan. Pak Bayan Bandane lumayan. Ngajine lumayan. Penyanyine ora katokan. soalnya katokan. Ini lorek tak kandani kira. Penyanyine memang ora katokan to yo. Penyanyine kuwi grog-grogan. Ora katokan mosok penyanyine katokan. Alhamdulillah sakit sowan wonten mriki malih. Nak kowe nggih pindho. Aku wis ping 3 bulan aku mek wis tak-tak oke aku udah mikir iki. Lek apa? Adik ditimbali iki dalam rangka apa? Hah? Iki sing ngundang adik sapa? Sing digawe. Ayo, sing ngundang sing digawe. Sing digawe. Sing digawe iki berarti sapa? Ora ngerti saiki. Lho, sing duwe gawe sapa? Sing di omah. Sing digawe sing di omah. Lah yo nek maksudku sing duwe gawe sing di omah. Sing di omah kuwi Sing digawe. Oh. sing duwe gawe. Sing di omah. Lah yo maksudku jenenge sapa? Oh jenenge, omong jenenge. Sing duwe gawe. Sing undang awake dhewe. Sing tanggung jawab. Oh. Kok ngomong. Aku ki Ora ngerti ya. Iki sing ngersake awake dhewe, sing undang awake iki penjol. Malah sing udah penjol. Iya. Sing digawe. Penjol putune Mbah Leman, karo tuwa dhewe penjol kuwi kok. Lari abi ra kenal ketemu penjol. Kalau Pak Yai mau hati-hati Iki penjol. Koncone Mbak Em bareng ya. Oke, suami-suami takut istri. nek penjol kan dudu pacare Nopi. Ora kan. Nopi dudu pacare penjol. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lebu blek. Mbak Jumini lah. Sing masak kuwi. Sing masak iki. Wah, ayo keluarga Tuminah, Sabia, Diniati, Muayati, terus apa kan Lasmi, Polirah. Dia berapa? Ora bubune kok yo apa masak yo. Bukan dia ini orang bulan kawan langsung kok. Oke kok brudusan tekan pawon. Orang Sabia, Sabia. Muayati, Diniati, Lasmi, Polirah apa ada yang ini? Kowe malah bisa masak. Lho kan dia ini keluargane Mbah Leman yo. Oh keluargane Mbak Leman. Yo ngapal. Keluargane Mbak Leman kon masak kabeh. Yo. Mulo asin. Iki acara rabi. Ya. Ya. Niki tasyakuran keluarga besar. Niki Mbah Leman. Mbah Leman sekuat.
Mantep loh. Squad. Terus pokoknya rombongan gue. Keluarga besar Mbak Leman Ya, squad. terus pokoknya Luar biasa barokah ya. amin. Mugi-mugi. Jadi ini anak putu sing soleh solehah. Amin. Sejarahmu. Nah, mulai dari kudu maringi pitutur marang warga sing Ini jenenge ini kan Baleman ini sejarahipun sami dangu ya. Berarti pondone berarti ini Bani Leman iki. Oh, ini Bani Leman. Bani Leman. Jadi kabeh iki di keturunan Keluarganya silsilah Mbah Leman. Nah, iki Bani Leman padha aku. Wah, ya udah sih. Lho duwe lho. Weh. Jadi nek iki Bani Leman, nek kowe Bani sapa? PI. Bapakku sapi ya. Bapakmu sapi. Iya. Mula kowe Bani PI. Mula anake bapak ki ono 7. Sing nomor 6 mati. Heeh. Aku nomor 2. Kowe nomor 2. Iki berarti tiap anak iki jenenge mbune nganggo PI kabeh. Ya mesti wong Bani. Kok Bani PI? Nek Mbah Leman kan anake nganggo Leman. Nek iki Nganggo PI. Jenenge tapi jenengmu sapa? Mas Kuse kalau merji to. Ya nomor siji sapa? Merji GPI. Oh, mergo nomor Nomor siji. Mula dijinake GPI. Mula GPI. Oh. Kowe nomor loro. Mula jenengmu ROPI. anak nomor siji GPI. Nomor loro Robi. Asline ROPI ya. Nomor telu Adikku. Lho kae, LUPI. Iya iya iya. GPI Robi lu. Lupi. Nomor bapak Papi. Nomor 5 Jelas mau PI. nomor 6 Mati. Tak kandhake no. Sing nomor 6 mati ora dijenengi mergo matine di kandungan. Akhire lahir sing nomor 7 jenenge TUPI. Ngerti. Wargaku sing lain kok kuwi. nomor 6 mati. Mati. Apa ora dijenengi? Mati jenenge lho. Mati ora jenenge. Nomor 1 mau kan GPI. GPI. Nomor loro Robi. Iya aku. Nomor 3 Lupi adikku. papat Papi. Ini 5 Mau PI. nomor 6 Mati. Mula ora dijenengi. Lahir nomor 7 jenenge Tupi. TUPI. Nomor 6 Mati. Ora nih. Kowe ngurus nomor 6, yo kowe ora ngurus sampe iso ngurus. Ya aku penasaran. Penasaran. Nomor 6 kuwi jenenge sapa? Jadi misale urip ngono. Ya urip ya ora dijenengi yo Oh mati. jenenge nak urip jenenge. Nak urip jenenge. Apa? Lho, mbokku ki pas nomor 6 ki kerja ning Singapura. Jadi dari pembantu rumah tangga jadi TKW gitu. Berarti kan guguran. Ora, kan misale di kono urip ngono. Jenenge ora jeneng kene, jeneng luar. Oh, berarti Jenenge Inggris kono. CPI. CPI mergo nomor 6. Oke kan. Kowe yang ngurus nomor 6, baliane nomor 6 ya akeh bos. Tapi serasa diurus Bani PI. Nah, iki Banine wong ora genah. sing penting. Sing penting ya iki tutur. Nah, iki tutur anak putu kan karo wong tuwa kan ngajeni. Walaupun apapun yang terjadi, orang tua kudu Iya, diajari. ngajeni. Ya sekarang tuwa karo bojone ngajeni. Nah. Tapi itu kan orang lanang buani yo. Mau bain karo ngomong aku. Ngomong ini kan sing yo njok. Kalau iso Heh? suami-suami tak Istri padahal wong wedok paling rekoso lho. Kok iso? Misale ana hukum wong wedok sing paling kena hukum paling akeh wong wedok. Kok iso? Ono pasal. Paling bahasane wong wedok. Ngumbahi katoke sing lanang. Ora ngerti kok katoke ngasih kekumbah, duwite melu kekumbah. Kena pasal. Pasal opo? Pencucian uang. Hukum ngono lho. Pencucian misale kok ora dicuci kok terus kecekel lho. Misale Pak, wis dibekane duwite dijikuk kantongi dhewe ora kakek sing lanang. Kuwi yo Pasalnya apa? penggelapan. Pasal penggelapan. Misale nek dijupuk terus tukake barang-barang apa tukake apa, kuwi yo kena pasal. Pasalnya apa nek? Menghilangkan barang bukti. Ane wong wedok ki hati-hati akeh hukume. Kowe iki yo ora sengaja kuwi yo. Oh. Jenenge dicuci ana duwite yo ora apa-apa, ora dosa. Sing salah yo sing ndokor. Dadi anak, balik kowe ya kan Iki pitutur ana cerita. cerita. Ana cerita ibu karo anake. Oh. Ning anake ora anake dhewe. Lah, Ning anak tiri. Anak tiri. Anak tiri. Yo ngene lho, Dok. Senajan ke anak tiri nak jenenge anak itu tetep anak. Tetep anak. Lho ngono. Lho saiki akeh wong pembunuhan cilik-cilik di baten iki kleru. Nah, Yo ora betul-betul Ora nggak kene pitutur karo anake. Supaya ben iso apik. Walaupun anak tiri sekalipun kita harus mengabdi
mengabdi pada Aduh, Mbak. Orang tua. iki di drama. Kalau lagunya lho. Lagunya piye? Betapa wes nyanyi aku sing musik penyanyi. Iya. Aku sing musik ya. Aku sing nyanyi. Nyanyi. Heh. Jadi rasa melu ora tak bayar. Iki bayaran iki jelas kok iki. Bayaran kok urung jelas. Yo Riyadi ngomong kok. Iki dana sakmene kok wong akeh sing mangkat piye hitungan boh aku. Pakaiane tak takoni piye iki pripun iki. Aku kok mbok 250. Jatah sampean tak kurangi 200. Alhamdulillah aku dikurangi. Ya tak apa itu deh. Ya, muga-muga Mas Riyadi ngerti oh. Pak Kiai tombok tak tombok 500 mangkat. Pak Lurah ya sing ngombok iki. Heh? Pak Lurah. Pak Lurah. Musuh sama lho, Pak Lurah mesti titip. Pak Lurah wis titip. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Pak Lurah. Dibagi nyanyi sih. Iya. Aku musiknya Harus ya. Kangger tang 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 kasih betapa ya. Heeh, ya. Ya, aku sih maju. Tek tarang tarang tek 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 tek. Kamu betapa Aku jadi nak joget. lho ya di musiknya tek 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 tek. Betapa. Nah, ya. Tek tarang tarang tek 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 tek. Tek tarang tarang tek tek tek. Na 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 na. Tek tarang tarang tek tek tek. Ta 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 ta. Apa? Aku nyanyi. Musik enak. Musik enak. Oh ya weh, kamu ta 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 teng betapa. Nah, Malang nasibku dong semenjak ditinggal ibu. ya. Walau kini dapat ganti seorang ibu tiri. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Teng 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 teng. Tapi bila ayah pergi, ibu tiri ku naiki. Ngono kok soleh, ya duraka. Anak soleh dia tau. Ibu tiri kok dinaiki Ibu lho. tiri minta dipijetin tapi tidak. Minta tidak nah tidak. Oh, jadi nak wong tidak ini dhuwur. Oh, iya. Kan Bu Tiri ku naiki. Oh, iya. Lah kok ngomong mau nak tidak. Lo kan ora pas belak. Iya. Di drama Di drama aku jadi contoh. Jadi nak karo anaknya sing apik. kowe anake jenenge sapa? Ya, Siti. Sing apik karo. Apik Yanti. Yanti ya, Yanti. Yanti mbek ibune Tiri. Ya. Aku ibu Tiri ya. Aku Yanti. Aku Yanti. Contoh. Dadi ki gaweane Yanti kuwi dolan. Dolan saiki yang lagi kerja. anak gaul. Ayo anak gaul. Dolan we ibune ngamuk. Wah, apa ketiga Yanti. Dari mana kamu? Main mama. Ngene ya. Ya, kowe ngundang aku. Yanti dari mana kamu? Main mama. Ayo tenan. Iya, betul. Ibu Tiri ini Cek. Iya. Cek. Iya. Ngerasan Yanti. Aduh, punya anak satu anak tiri, wajar. Apa? Ojo biayaan itu tuh. Jadi anak saya itu yang bukan kok. Anak saya kan berang. Durung kok Oh, tahu bukan, enggak? ngomong. Bukan di mau ketemu bola tuh. Yanti. Oh, Yanti. Oh. Iya mama. Iya, iya. Punya anak satu aja cenanangan aja. Kerjanya main aja. Yanti. Iya, Mama. Mama iya, Mama. Ada apa? Mama. Ada apa? Jasa iki ngono iki. Jasa iki. Mosok polamu kayak bekecoh. Ada apa ya, Mama? Sing ape? Dari mana kamu? Dari main. Kerjaanmu main terus ya? Kerjaanmu main terus? Jangan nggak bantu mama. Kamu bantu mama. Pak kok nang karuan. Yanti. Oh, Yanti. Oh,
Aku buat nih. Ngomong kamu ibu tiri. Kakak mangsa Ora lu. apa kamu jadi ibu tiri. Mangatus pakus-paklek ya. Aku Yanti. Iya. Ibu tiri. Kurang gede lagi. Ada orang lagi. Halo? Oh iya. Ayo telepon. Aku telepon. Dadi wong tua. Wis sampe niki ning omah dhewe, anake balik sekolah ora langsung balik malu wae. Yanti. Iya mama. Yanti. Iya mama. Segedenya lah. Kamu dari mana? Yanti ma. Iya. Yanti dari cuci piring ma. Kasihan mama. Yanti tuh bantuin mama. Kalau Yanti nggak cuci piring, nanti mama cuci piring kecapean kasihan. Mbok kamu main. Loh, yang berbakti sama orang tua ma. Yanti suruh main. Oh iya, ngerti. Apa? Cuci piring. Oh iya. Ibu, cuci piring. Iya, Kakak. Belum. Aduh, Ayo. jangan main aja. Yanti. Dalam mama, dalam ada apa? Dari mana kamu? Nah, iki. Aku dari cuci piring. Oh, jadi yang cuci piring. Iya, Mami, aku cuci piring. Yanti, kalau cuci piring hati-hati. Cuci Gimana? piring jangan pecah. Cuci piring kok pecah aja terus. Kau cuci piring, tapi nggak pecah. Cuci piring. Aku cuci piring ya. Cuci piring. Bocah yang bener berarti. Yanti. Ya mama. Kamu dari mana? Dari cuci piring ma. Iya. Ya pecah. Saya tahu ma, tapi udah tak ganti. Itu memang jelas memang sengaja saya pecah ma. Jadi mama tak beli yang bagus-bagus yang baru ma. Jadi biar nanti kalau ada tamu tuh piringnya bagus-bagus, gelasnya bagus. Mbak nggak usah diganti. Jangan, kalau piring yang udah jelek kan harus dipecahin ma. Buat apa? Nanti mama yang malu. Lagi gue apa? Ya jangan ma. Oh, wah. Mau cukup sih nape? Cepat ya. Ya. Pak Lurah. Lurah. Kakok beda. Terus metuhi mau beda. Ora ngerti no. Dibuka. Aku ora lama nganu dawuh kare Mas Gereng, nggih. Disampean wis ngene ping 3 lah nggih lho. Nak anggap sampean iya ngene Pak Lurah. Lurah. Aku wah kalau jeneng kula mboten nate ngarani. Cuma nak nikah terus kok mepet. Mergo Riyadi ibu ora jelas ngono. Aja nyalahke Yadi terus. Panitia yo. Ya iki Mas nak sampean kalian ngono iki teko aku dhewe. Karena dagelan ini memang jane larang dagelan. Karo kiai ini larang dagelan. Kiai beda kalau larang Asline. Aslinya. Gosek no, itu Pak Lurah Nanti kopi Pak Lurah nanti kopi. Iki tulung dibagi wong loro. Ini aku seneng mantep Pak. Pira wi? Loro. Ji loro. Ji. Oh. Betul lah, betul. Sing juga siapa? Aku. Ya, ini kok bukan aku sih aku langsung kok kalau Iki lane ini mantep. Nah, ya jelas kok. Jelas. Telu. Ji loro. Ji kok itu? Ji loro. Ada ya? Sing juga ke? Aku. Yo rasa protes, mana ora protes. Curah satu. Kurang satu kan Aku mbak gue sing diparingi. Sing paringi Pak Lurah. Kok ijek terus? Iki Aku sing juga apa? aku. Lah iya. Nih kok aku terus. Ya ta. Lo kok yo piye? Lah wong aku terus ana 1 juta. Itu nek dibagi 2 500.000. Oh, aku dekat wae lu. Lah, Ya kene. nek 1 juta aku Iki misalnya diteracah ya apa? ora apa-apa, sing penting 500.000. Nah, maksudku dirku kan diblondong. Nah, kan tak isi aja kan. Iya. Nah.
Oh, 500.000 iki ora gampang golek iki. Iki ya. 500 iki. Dadi 500. Oh. Iya, Cek. Lah kok malah kaya ngene nggo kriyan? Lah piye to? Iki yo piro? Lah piro? 500.000. Ya wis. 500 ki 1000 dadi 500. 1000. Nah, wis. Bener. Lah kok malah parah? Ora ini maksudnya 500.000 ki lho mau. Lah ya ki 500.000. Ki 500 ki 1000. Pak Lurah kok maknai dhewe. Kok ngene to? Kamu sampai apa mau? Gampang bleng. Gampang mau bagi kuwi. Iya. Sing penting menghibur. Ayo menghibur to. Kayak lagu. Ya iya harus to. Ah, nyanyi nggih. Alhamdulillah. Tak siap. Iki mau nyileh benjol iki mau. Ah, nyileh benjol. Cileh dite. Sewa atau sahur. Oh iya. Ya alhamdulillah. Apa ki? Kene nyanyi apa? Ben menghibur warga kene karo wong iki kabeh bisa niku. Nah, ya. Kabeh bisa niku. Lagi ora bisa niku. Misale buah-buahan. Buah-buahan. Oke tak? Buah-buahan. Buah-buahan iki ora bisa niku. Oh, contohnya buah apa? Nanas. Buah nanas. Nanas. Sanikone Neraka itu panas. wih. Nanas. Naraka ki panas. Naraka ku panas. Nanas. Manggis. Oh, durian. Sing Sing Nah, iya. Nanas, durian. Durian. Pokoknya sing gelem wudu, gelem sembahyang berarti keren. Pinter. Terus misalnya duku sing ra gelem wudu, wetenge kaku. Terus sembahyang ora harus sing yo. Jambu kuwi milik mau anak yatim. Jambu ojo kejam karo ibu. Al-jannatu tata adamin tumahan. Surga terletak di bawah telapak kaki ibu. Kuwi jambu monyet. Oh, lah monyete. Itu tak takoke. Masa jambu monyet datang kanggo monyet. Iya, terus ono neh jeruk. Ah, jeruk iki awet. Jeruk to. Heeh. Jambu. Ya jambu. Ayo aja kejam karo ibu. Ojo kejam karo ibu. Nanas, naraka ku panas. Jeruk. duku. Sing ra gelem wudu wetenge kaku. Jeruk. Ayo jeruk. Jeruk iki jembar. Jeruk. Jeruk. Nah iya jeruk no. Nak jeruk jembar. Dadak ini jeruk kan lapor. Baru yang jeruk lah. Lah kowe dhewe Jeruk iki jembar. Ruk dadi wong iki aja kemaruk. Sing jembar atine dadi wong iki aja kemaruk. Aja serak. ini Ji. Pinter nyanyi. Kok nyanyi ki ndak iso ngaji. Ngaji wis tau ngono ta. Ngaji ora pernah tahu. Apa yo iso kowe kene nggone andine wong ngaji. Anak kolimine pedhot era ku. Walah kira. Ojo guyu kowe iso kira. Lho nek derek payai kowe kudu iso kira. Lho murid-e pasien masro kene. Mbah sinten iki wong? Mbah sapa? Giling-giling dhewe. Eling-eling dhewe. Kali aku kene pilinganku ki ngawur. Tapi kene payai kene kuwi andine wong kira. Andine wong ngaji. Ngerti no. Nah, kowe nek iso ngaji dibuktikan. Iso to? Ngaji Arab lho. Ngaji Arab ngaji Jawa iso kabeh aku. Apa kowe tau ning pondok? Hah, pondok 5 tahun, bagian nasakah. Pondok 5 tahun kok bagian saya pondok ndi? Sabila pondok makan di Tegal. Ini jenenge pelayan rumah makan. Aku pondok kono tau ngaji. Oh ngono. Nanti ya pinter ngaji. Ngaji Arab. Ngaji Arab. Kira nggih. Isone apa iki? Hah? Isone apa, Bos? Enak. Sawi wahana musik saya putih bos. Alhamdulillah. Son apik ini lho. Iki mixere gede. Ono ore, ono salone. Salon isone banter dhewe apa? Yo dikai setrum. Sapa sing ngomong? Aku Ora iso. salon supaya banter ya distrupnya adalah Ya ora iso. Salon
isone banter iki DKS. Kok iso Salon S A L O N. Lara DKS dadi alon. Yo mesti Pak pikir salon. Ngaji. Pak Bu, buktikan bahwa Gareng itu pintar ngaji. Ngaji karo kenjolan biyen kok. Ya pesugihan. Ngaji kok boleh pesugihan aku gede. Bilang betul sayur ya. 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 Harus sesuai dengan tema. Sampai syukuran lah bisa kartun, mandangan dalam ayat ini. Nah ini mungkin kalau ini acaranya wah ini syukuran mana ya? Syukuran deh. Ya tasakuran ya. Iya. Oh tutup kuping apa? Nah tutupi raiso ngomong. Lo ditutup kuping. Ora aku kan tekon. Tekon yang rapopo. Rapopo. Ngaji. Ya Iso kira. Iya jelas. Memang samu ya. Soalnya aku raiso membuktikan kan ya percuma toh iki. Ngaji apa? Ya saya Ngomong le. Ya, ayo. Wih, mampu waktu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pintar tenan suaranya ya. Aku kancane lho. Iso bingung ora tau weruh. Bocah iki wis ngaji. Pirang tahun kumpul deh. Ternyata suaranya. Ya Allah. Masya Allah. Ngopo? Ngomong anjupu anak-anak sing ra iso aku. Men nutuke. Ya. Yes, nutuke. Jika napas Ambil napas. yo coba terbanter biasa wae coba to. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, akhirnya ngomongnya tak untuk keponilah nih. Pasabia. Dilanjut. Bukannya ulangi. Lagi. Kok buat tutup satu kamu lagi? Jadi kan lagi. Kok kan ngeteni yo temane iki mau tak sakuran ndi? Aku ngomong-ngomong. Bapakmu telu ya, aku yo apa nek ngono. Ini nak Jawa kan. Aji Jawa piye? Lu ngaji Arab. Apa itu? Kumpul yakon hiburak maburan. Ngaji Jawa ke, ngaji Jawa ya sing becik. Ngaji Jawa coba. Ya ben aja Arab wis ke ngaji Jawa ya kena. Nek Jawa karo Arab gitu. Nek wong Arab wonge dhuwur-dhuwur, suarane banter-banter. Nek wong Jawa lirih-lirih gremeng iki swara wong Jawa. Dadi nek wong wedok-wedok Jawa iki senengane gremeng. Gremi tangga, gremi bojone dhewe. Aku tau krungu ibu-ibu nek ning arep omah kae